kumpul ayo. Pantes di sawah wadon lanang si penganten manis mesme karo somai hari gawe sing jadi lanang sumpinge kembang Ayo jatuh jalan yang muter ayo. Sing durung melet acara temoan ayo kumpul. sing Untuk ngarep ngambil siapa ya. Ayo muter terus. Acara temoan yang bebas dimulai ayo. Wadohne prawan hari pasangane larang wadohne mimi tuan rumah pada senengi hari jalma lahir lan batin demawe warsi dunia akhirat hari sumpah jiwa pengantin baru salam tangan makaru tamu sing ditembangi majikan tua dewe kamu siapa Mama Sadi makan penyeri Mamai Sadi ngaturaken matur kesun kangge Mamai Sadi ngaturaken matur kesun kang turnali sareng Mamai Warsi kedik Mamai Warsi minangkane majikan tua dewe Mamai Warsi yen eman masih katone mamune ku Mamai Warsi yen kasang Kang Aco kang hormati kangge Kang Aco sing degradel gosong Kang Aco kang ditembangi Kang Aco soten minangkane sing duwe godhol gosong dewe Kang Aco Kang ditembangi Kang Aco sing duwe godhol gosong Kang Aco kang palinge eman kanggo Kang Aco eman sayang Mas Lawase hari eman sayang Mas Lawase dua yenopika sing de banyu buta eman wong seduluran dua yenopika sayang ora tega sayang ngajake plesir lan mompar mampir hari mondar mandir ayeno pikan Kang Yanto sing de dodol gosong kang paling lambi abang anggone bos wereng pantes temen Ayo sing durung melu acara rupane temo bos masih ditunggu. wereng Ayo. lirik matane bos wereng
maka hormati. Bos warang kamu siapa mak? Mamai Anis paling sayang. Mamai Anis paling emang. Bos warang paling sayang. Bos warang makan hormati. Pantes di sawang Kang Ato Kayanto wadon